Ojo citro mundak ciloko. Sak paket karo pitutur ojo keminter mundak keblinger. Terusane ya iku ojo citro mundak ciloko. Ana wong sing nyalon dadi DPR utawa petinggi. Pasise durung duwe jabatan, akeh mene janji-janji karo wong-wong yen mengko dadi. Dheweke arep nglakoni iki lan iku. Nanging sawise dadi, pungkasane lali. Mung nyogehno awake dhewe, mung nyogehno golongane. Mula babakan kaya ngono kuwi iso ndadekno ciloko. Ning babakan utang piutang uga ngono. Masalah cidro janji iki iso nyilakani sesambungan ing paseduluran lan kekancan. Nek ning babakan katresnan, contone garangan. Garangan yaiku lanangan sing senengane ngrentengi cewek lan menehi janji macem-macem. Lan sakwise wis oleh pati, banjur ditinggal pas sayang-sayange. Wong sing kaya ngono kuwi iso ciloko, mbuh langsung utawa ora langsung. Mula aja cidro mundak ciloko.